arep dicopot lah dhuwure, Kang. Apa nih? Dhuwure kae oke. Engko coba wae. Delok ya. Kan mbok breaker ya apa-apa. Ya wes. Miring kanan biasanya lek ngarani kanan maju. Sing kanan maju. Apa? Miring kiri. Jadi Mas Kantong sih beri padangan ya. Oh, brodong impuri. Ben ra ngantuk. Balik ini baru sing cah. Alah. Wong telu. Oke, sukses bos. Bud, lampunya kok mati, Bud?
Mundur, mundur. Iso ya. Ketara. Njaba. Ora. Ya sekali ini dhuwur, mesti ngene iki. Kakek menjaga meyan tau ngene iki. Halus mesinnya. Halusin parut. Hah? Halusin parut. Ora halus. Hup. Tetep enak. Build up. Wah, iki nggo tanjakan gereng-gereng.